Wilujeng dalu. Lah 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 lah. Wilu alah alah alah. Wilujeng dalu. Lah lah orang Allah. Ora to. Iki nyat nesu apa nyat bisu to jane. Jajal. Ini jajal mbok gandeng. Mbok menawa gelem biasane piantun wedok ki nek nesu ki nek digandeng karo sing lanang ki atine mak biur jur. Jur mari le nesu. Kok malah mbok becicili to. Malah mlilik. Wilujeng dalu wong ayu. Ah. Kowe kon omong-omong ben penonton yo guyu ngono lho. Aduh, nyun telu. Heeh. Mbah Mudin teng mriki mboten. Ono pepak kene kok. Ketoke kena sawan cae. Pak Edi mangsuwuk Pak Edi. Pak Kadus. Mbah Mudin, jeneng Mbah Mudin. Wedi aku. Aku nek roh Mudin rodok wedi, Bu. Dek iki tanggaku nek didusi Mudin gak balik kok. Ya iya kok ya. Didusi Mudin ki wong mati kok ya ora bali. Lah ya bener aku ngomong piye to, Mas? Oh, iya. Aku wis bener kok mbok seneni wae to ket mau. Wilujeng dalu wong ayu. Alah alah dinduk tak tung dung tak tok dinduk tak tung dung tak tok ding dung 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 dung. Belas gak respon nih, Mas. Ketoke tenanan iki lagi surupan iki. Sik mbok menawa piye? Jajal nek sing tekok jenengan Mas, jajal tekok. Sugeng dalu Mbak Eka. Injih wilujeng dalu Mas Endi kula ingkang sowan menika. Sehat Mbak Eka. Pangestunipun panjenengan pripun? Tansah manggih kawilujengan. Amin Nggih, alhamdulillah. dangu mboten pinanggih nggih Mbak Eka. Injih. Wilujeng dalu Mbak Eka. Katut Sawetawis dalu mboten pinanggih. Sakniki sowan wonten ing Mendongan ngregengaken acara merti dusun Mendongan Mbak Eka. Leres Mas Endi, Nggih. sakmenika saged ndereke panjenengan sowan wonten ing Mendongan mriki. Mendongan nggih, tlatah Nggih. Bandungan, tlatah ingkang asrep Mbak Eka. Asrep adem. Mbak Eka pripun kabare Mbak Eka? Pripun kabare? Saking dalem jam pinten wau Mbak Eka? Pangestunipun wau jam 7 kula Jam mangkat 7. saking Sragen. Nggih medal Injih. tol nggih Mbak Eka. Injih, Wah nggih liwat cepet dalan tol. sanget Nggih, nggih. pangestunipun. Yo, kuwi mau dalan sing mbok liwati nggonku. Kok iso? Dalan tol. Nggonku kuwi. Mosok nggonmu kuwi? Kok cek gak disauri to? Mbak Eka. Alah, ora ngono to. Nuwun sewu Pak, ora maido. Biyen kan tau cahe tau seneng aku tak tolak. Alah. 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 Kaya lah. Ora kok ketoke gila karo kuwi to. Aku kok gila besok. Sopo sing gila? Aku Lah kok kowe mbok kowe mau ngemiki kok. mau ngomong karo aku. Injih to wong ayu. Ngejak ngobrol karo aku. Injih to Yayi mosok karo sapa to? Jare aku mau kok bintang tamu. Rupane kaya ngono, jare lencir kudune kuning. Bareng sing teko kok kaya tabung gas. Sopo sing wani ngomong ngono? Lah Sapa wani ngomong kaya ngono? Krungu aku saka kupingku ya wong ning kene ning sandengku mau jare aku kaya tabung gas. Saksine lho akeh. Loh. Iso tabung gas dijak omong iso. Tuman tahu tabung gas dijak omong iso kowe. Iso kowe kamu tabung gas dijak omong iso. Hujan. Ning sak ora-orane nek tabung gas ora iso omong kan ya rautan nek ngeces ngono no iso. Mongko nek ngecus ki ambune ra enak ki. Heh? Mosok Ngino meneh kowe. aku ora tau dicesi ya. Ora sapa mau sing muni sing ngenyek kowe sapa mau? Kon rene bocah tak panenane. Kok wani-wani ngenyek wong wedok kaya ngono? Aku gur krungu suarane ora adoh saka kiwa tengenku kene mau saka tengenku. Kemplancang bocah iki. Kon rene tak kandhanani bocah iki. Kon rene Kon rene. tak kon rene tenan. Sapa mau sing muni ngono? Nek rene tenan arep ngapake. Tak antemane wong iki. Tantem aku antem. Iya, wani-wani kok ngenyek wong wedok kaya ngono. Ora ana liya sak panggung kene. Iya. Raine sing dicat ireng putih ya kuwi antem ana raine. Raine sing di Ireng putih. Oh sik, golek sing raine dipilok sapa iki? Rai kok iso dipilok piye Mas. Enak Tak sekseni tak tekok karo keluarga ageng Mendongan kene. Coba takono. Assalamualaikum Pak Bu sedayanipun.